سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين أما بعد. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan dari akan pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami naos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mula saking menika monggo saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin sami maos doa sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 96 baris kaping 9. Wa tahqiqu utawi nyejatikaken pembahasan meliti nahqiq pembahasan soal murid niku lek wis ora duwe karep niku jane larah-larahe disebut wa tahqiqu utawi nahqiq nyejatekno pembahasan fi hadza ing dalem iki iradah soal iradah iku anaman sak temene wong tamahhadat kang dadi murni apa iradatu iradahe man dadi murni li ubudiyatillahi maring ngabekti marang Allah azza wa jalla bimuraati hukukihi bimuraati hukukihi kelawan
ngreksa njaga pira-pira hak Gusti Allah. Di ajlima karena arahe barang wajib kang wajib apa ma alaihi ing atase man mindalika saking mengkono-mengkono hukuk layat tawasul kang ora tumeka sapa man bihi kelawan hukuk mau lawan dalik ora bisa tumeka ilana iki khadzimma maring merkoleh bagian apa wae wa kang utawi man iku alladzi wong yusamma kang diarani sapa lagi diarani muridan ing jeneng murid sing jeneng wong karep falam yusamma mongko ora diarani sapa man bilika kelawan mengkono-mengkono karep ila anau kejaba anahu sak temene man sing karep iku mutasifun bersifatan bil iradati kelawan karep al haqiqiyati kang sejati al muta'alliqati kang berhubungan bi asrafil matalibi kelawan luweh mulyane pira-pira panyuprih wa nihayat til amali lan notoke pira-pira kepinginan pengangen-angen wal ma'arifi lan tegese pira-pira kekarepan wa dzalika uta mengkono-mengkono jeneng murid iradah sing digawa murid mang iku amrun wujudiyun perkara sing pancen ana yasiku kang bener apa an yustaqqa karep yen to ditokno dimustakaken minhu saking amrun wujudiyun mau apa sing ditokno ismun jeneng murid liman keduwe wong koma kang jumeneng sapa man bihi kelawan liman kedua koma kang jumeneng bihi kelawan man apa sing jumeneng zalikal amru mengkono-mengkono perkara sing napa perkara sing wujudiyun kala wau wis dadi maknane ngono tok ya mulak ngoten nggih ngeten tiyang sing iradahe karepe niku pun murni tidak ada tumpangan-tumpangan keinginan lain murni siji tok niku ibadah ngubudiyah niku tegese nglungguhi sifat kawula duduk ibadah tumandange nggih ibadah niku tumandange ngubudiyah niku nggih sifat ngubudiyah yaiku ya nisbat berarti sifat kawula tiyang sing murni karepe niku pengin nglungguhi sifat kawula carane piye leh murnekno dia menjaga hak-haknya Allah artinya menjaga haknya niku sing duwe karep iku ya ben Gusti Allah dhewe aku ora usah niku jenenge memurnikan kehendak untuk mengelunggui posisi kehambaan sing jenenge hamba kuwi gak duwe program sing duwe program bendoro juragan ngoten li ajli ma wajaba alaihi min dalika krana pancen niku harus untuk tidak niku wau tidak punya kehendak dan biar Allah sendiri yang punya kehendak itu mau satu keharusan
Setiap orang yang punya keinginan untuk memurnikan posisi kehambaan, ya mesti kudu ngoten niku. Dan layat tawassalu bihi, boten pisan-pisan piyambake ingin menggunakan gerak ibadahnya itu, termasuk keinginan memurnikannya itu, sama sekali tidak dijadikan alat untuk mencapai bagian bagi diri. Pokoknya moh oleh bagian, sampai bagian pengalem, bagian sing muncul saka posisi kehambaan itu pun dia tidak mau. Mergo nek gelem berarti ora ibadah nah. Ngoten lho niku pemikirane wong sing murni ngoten niku wae. Wong sing murni lho nggih. Lah sampean sing ora patek murni aja melok-melok murni ngoten. Mungkin ruwet ta melok-melok murni nggih. Niki ngomongno wong sing murni. Lah sing awak dhewe sing proses belajar murni nggih. Nggih belajar ngoten lho, ya ampun kesusu memandigakan diri wae. Aku lho wis iso murni, ora murni nah. Nah, termasuk dia tidak ingin memurnikan, karena keinginan murninya tadi tidak ingin mendapatkan bagian bagi dirinya, termasuk bagian apa? Bagian dikai jeneng murid iku mah. Mulane Pak akhirnya falam yusamma bidzalika illa annahu muttasifun bil iradah al haqiqiyah al muta'alliqah bi asrafil matalib wa nihayatil amal. Mula nek sampai nyambake niku diarani murid, semata-mata bukan menghendaki kepentingannya, tapi kata-kata murid yang bisa diterima oleh dia adalah sifatnya Allah yang ditampilkan pada dirinya. Sama sekali dia nggak ingin menjamah itu, tapi mergo Allah ngersakno kuwi templek ning dia juga nggak bisa mengelak, ngoten. Mergo lek sampai aku mau nolak berarti aku dikarep liya. Ngoten persoalan itu, tapi penamaan itu bagi dia sama sekali bukan kehendak dia. Tapi seluruh cita-cita sejak awal tadi itu sebenarnya juga kehendak dia juga. Ngoten nggih, itu pun sebenarnya kehendak dia juga. Cuma kehendak itu begitu murninya, begitu mulianya, begitu hebatnya kehendak itu, sampai-sampai napa nggih? Karep-karep liya niku dianggap dudu karep, satu-satunya karep ya hanya ingin tidak ditemplei wewenang karep itu tadi. Ya mbake tidak kepingin ditemplei wewenang karep senajan ketemplekan jeneng karep. Ngoten pancen niki mboten umum niki. Mboten umum. Nah, cita-cita, keinginan, kehendak yang modelnya seperti itu termasuk sesuatu yang hanya kata-kata. Apa memang ada? Nah, mriki didawaken wadzalika amrun wujudiyun. Keinginan seseorang yang ingin memurnikan dirinya dalam posisi peribadatan murni sampai untuk menghendaki sesuatu pun dia berusaha untuk membersihkannya, biar kehendak, biar iradah itu benar-benar murni milik Allah. Nah, ternyata itu pun iradah juga sebenarnya. Maka iradah jur ditemplekno wong niku wau, jur wong niku diarani murid, bahasane teng mriki, maka bolehlah ya sikhu niku bolehlah keinginan orang itu lalu
dimustakkan dari kata-kata iradah. Iradah sing iradahe kemurnian kala wau, iradah kemurnian itu dikatakan murid. Aroda yuridu iradatan wa muradan fahuwa muridu. Ya, aroda yuridu iradatan wa muradan fahuwa muridun. Ya, mustaq itu. Mengapa kok sampai sifat yang nemplek kepada orang itu memustakkan nama murid? Dari iradah jur muncul jeneng murid. Mergo pancen keinginannya itu ada. Keinginan apa? Keinginan memurnikannya itu memang ada. Ketepaan objek keinginannya itu adalah hilangnya kehendak dari dirinya. Kan ngoten? Gitu. Tapi kan keinginannya apa enggak ono. Gitu nggih. Cuma di batas mana dia menolak iradah itu? Dia hanya menolak iradah sing iradahnya itu iradah wewenang. Iradah wewenang sing kagungane Allah kuwi lho, dhek mau ute. Tapi iradah sebatas hamba ya tetap duwe. Oh, ngoten lho nggih. Iradah sebatas hamba tetap duwe. Tapi iradah hukukul ubudiyah lan hukukul rububiyah tetap ya mbak duwe garis. Sing iradahe rububiyah ya ben dipek Gusti Allah, sing iradahku ya sebatas iradahe kawula. Lah, puncak dari iradahe kawula kuwi ya mung duwe kepinginan, ora kepingin ki mau. Ngoten lho nggih. Tapi itu tesih tetep amrun wujudiyun. Terus amrun wujudiyun masih ada. Masih ada. Dia dikatakan murid, diberi jeneng murid, ora kok nalika ndeke wis ora duwe karep blas, ora ngono. Wah annahu ora sak temene wong sing diarani murid iku sumia diarani sapa murid bidzalika kelawan mengkono-mengkono jeneng murid li ajlima karana arahe barang sulibakang wis kadedel wis ilang apa ma'anu saking murid bayane minal iradati saking iradah al majaziyati kang bangsa majaz al muta'alliqati kang berhubungan bi khuzuzihi kelawan kepentingane man ki ora. Ngoten kan, jadi di sini ada dua iradah lagi. Iradah untuk mengembalikan hak iradah kepada Allah, gitu. Iradah untuk membatasi diri jangan melu-melu iradah. Nggih. Paham nggih? Ada dua iradah di sini. Ada iradah sing untuk dikembalikan ben Allah dhewe sendiri. Nah, itu namanya asrafil matolib. Cita-cita untuk ben Allah dhewe sing iradah itu namanya asraful matolib. Tapi lek iradah niku sing balike ning kepentingan awake dhewe, lek karepku iku lak ngene ya. Nah, lek sampai muni karepku lak ngene. Sing karepku lak ngene niku cara gamen disiki kersa jare wong Jawa. Nah, itu namanya iradah majaziyah. Iradah sing ora sak benere iradah sing niku dihubung-hubungno karo kepentingan diri. Ngoten. Lakin tetapine lama kana nalikane ana apa salabu isdauma kadedele salah sijine iradah hakikiyah lan iradah majaziyah ya tadi mongko natrapi ya mongko kamakana nalikane ana apa salabu ahdahuma
apa salabu ihdahuma kadedele salah sijine iradah hakikiyah kalih iradah majaziyah. Lah sing majaziyah pun kededel nggih ta sing iradah majaziyah kan wis ora ditirakati diliandoi dilatih sampai diempet macam-macam kan sesuk iradah majaziyah ilang nggih ta. Lah niku jenenge salabu ihdahuma kadedele salah sijine iradah iku yak tadi khabare kana ana iku yak tadi bisa natrapi apa salabu ihdahuma bisa memunculkan bisa mengakibatkan wujudal ukhra ing wujude iradah liya. Contohnya piye wujude iradah liya kaktidail wajib sing iradah liya mung kaktidail wajib kaya penatrapane barang kang mesti lan otomatis ya otomatis ta enak iradah loro sitok hakikiyah sitok majaziyah. Lek sing majaziyah ilang otomatis tak sing hakikiyah itu yang harus ada. Lah nek pun ngoten niku berarti sahha dadi bener lidzalika makrono mengkono iktidail wajib apa sing bener asairu dawe kiai syair dek wingi kok. Terus begitu dawe kiai syair dek wingi. Dawe kan ngeten. Takunu muridan summa fika iradatun idza lam turid syai'an fa anta muridu. Kowe arep terus ning jerone awakmu ana iradah. Nah, nek kowe wis ora karep apa-apa, lah iku jenenge kowe karep. Oh, ngoten lho nggih. Dadi apa-apa sing dimaksud kiai syair niku apa-apa iradah majaziyah. Dan iradah majaziyah sing dibusek muncullah iradah hakikiyah yaitu iradah untuk menjunjung tinggi nilai ketuhanan. Iradah hakikiyah seorang hamba untuk memblesekno awake dan membiarkan iradah ben dinggo Gusti Allah. Lah itulah iradah sing sak benere iradah sing oleh dinggo kawula. Lah dene soal operasional iradah persise piye? Ya ben Gusti Allah dhewe. Wong operasional iradah iku ae kono. Lho, ngoten. Lah dewe iki sair niku wau. Apa sing bener amyut lako arep yen to diukarakno diomongno apa sing diomongno ismul iradati jeneng iradah jeneng karep alaman ing atase wong sulibat kang wis didedel apa iradah majaziae ngono penjelas sulibat kang wis didedel apa iradah majaziae minuh saking man wa ya'jur lan wis batesi ing man wa ya'jur lan wis batesi apa ismul iradah ing man dibatesi aman saking wong wujidat kang wis ditemu fi ing daleman apa sing ditemu rasa kotun bagusi ati wa malahatun lan manise rasa gak duwe iradah wa nikmatun lan nikmate gak duwe iradah majaziyah. Sing dimaksud gak duwe iradah niku ora duwe iradah majaziyah. Oh, ngoten. Wa bihadza lan kelawan iki ngejatekno pembahasan sing rada jelimet niki. Dengan ini tabayana mongko dadi pertelo, dadi jelas laka kedue sira. Apa sing dadi jelas? Kalamu Abi Yazid dawe Syekh Abi Yazid Al-Bustami
wastiqamatu lan oleh ngugemi Abu Yazid Al-Bustami ning gone dawuh khaifu qala sekirane dawuh sapa Abu Yazid Al-Bustami khaifu kila sekirane ditakokno lahu maring Abu Yazid apa sing ditakokno maturidu mau tawi napa niku turidu karep sampeyan. Lah faqala moko jawab sapa si Abu Yazid uridu anla uridu Allah urida uridu karep sapa ingsun karep Allah urida arep yen to ora karep sapa ingsun. Sing dimaksud niki aku kepengin ya aku kepengin ora kepengin duwe iradah majazi ngoten. Lah diterusno ngoten aja. Aku kepengin ora duwe iradah majazi. Soalnya iradah hakiki iku aku pancen yo gak melok duwe. Dadi wis otomatis aku gak pengen sing kuwi. Sing tak pingini kuwi aku mau ketiban iradah majazi. Dene ketekan iradah hakiki kok Gusti Allah. Ah pancen aku ora iso nolak wong iradah hakikine yo. Betul lho nggih. Termasuk napa tok iradah hakikine niki? Ya lek ora karep kuwi iku termasuk iradah hakiki. Yo gitu, kepingin ora karep iku lah sakjane sing diarani iradah hakiki. Mergo hak wewenang kelangsungan iradah iku murni hak Allah Subhanahu wa taala. Lah nek sampe dheweke ketekan iradah hakiki kok nolak, lha iki malah tabrakan karo iradah Gusti Allah. Lah itu mesti tabu. Dia enggak mungkin. Jadi urid sing ngarep karo urid sing mburi iku benten ngoten lho. Uridu karep sejati sapa ingsun. Karep sejati an la urida arep ento ora karep majazi sapa ingsun. Ngoten. Nggih. Gampil to akhire. Yo kejane sing ngrungokno. Ngrungoknone karo disambi adang ya to. Wa annahu lan sak temene dawuhe Abu Yazid iku laisa ora ana apa dawuh ora ana kubi mukhtalin kelawan perkara kang den panjingi kecacatan omong mboten. Itu sama sekali bukan omongan cacat sing wah itu enggak logika, enggak logis itu. Bagaimana ingin kok ingin tidak ingin itu lah terus ngoten niku. Nek kebiakan ngoten nggih, intine saged ngoten. Wala mutanaki dolan ora ana paradok iku maujud. Tidak ada, tabrakan enggak ada di situ. Karena sudah dipisah lebih dulu. Abu Yazid iku kawula, Gusti Allah iku bendoro sing jenenge kawula iku ya dipeksa iradah sudah. Lah, ndek iso nampa iradah sing dipeksa niku, mergo iradah sing dipeksa kuwi ora aku sing karep. Ngoten. Tapi lek sing iradah untuk kepentinganku aku mau. Niku kama tawahama kaya oleh padha nyono, padha salah paham sapa ba'duhum setengahe kaum. Sebagian memang ada yang salah paham tentang nanggapi dawuhe Abu Yazid, aku pengen sing ora pengen lho ngoten niku. Salah pun tasih bicara soal iradah. Oke. Mesti san bener karepmu. Tapi insyaallah mboten wong niki namung tinggi latihan olah teng jero mawon. Jadi latihan ngrasakno ngoten. Ngrasakno maksudnya nggih. Piye to apa ya iso nandangi apa-apa ning ora karep. Ya ora iso, ngoten lho nggih. Sing dimaksud menarik sesuatu proyek perjalanan lakune menungsone sing lakoni niku
terus lalu menarik kesimpulan bahwa lakon sing metu iki karepku. Lha niku lho sing dikongkon ngilangi niku wonten niku ngoten. Tapi lek sampean pengen mangan, pengen ngombe, pengen macem-macem ya monggo. Mergo tekane pengen mangan iku ya dudu karep sampean gak jane. Ngoten lho sakjane niku ora kok terus wis begegek terus ora duwe karep lha ya apa ya iso. Salah satu sifat kesempurnaan menungso sing ditemplekne Allah Ta'ala teng menungso ya niku termasuk duwe karep niku. Ngerti lho nggih. Tapi sing dimaksud napa? Ambisine menungso sing kebacut. Jur istilah karep niku wau selengke, ngertos selengke. Selengke niku candale nggih ora teku lho, niku lho sing ora oleh. Kala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah fi Tanwir ing dalam kitab At-Tanwir fi Isqati Tadbir. Jenenge kitab At-Tanwir niki nerangno Isqatut Tadbir. Bahwa rancangan itu isqat itu gugur. Gugur itu tidak punya pengaruh apapun dalam kehidupan yang namanya rancangan. Niku dijelaskan panjang lebar teng kitab At-Tanwir. Nah ini cupliane bicara soal karep. Walam ngerti sapa sira? Ana sak temene kelakuan. Iku kala dawuh sapa baguhum setengahe kaum, setengah menungso. Dawuh ngeten. Inna Aba Yazid. Sak temene Abu Yazid. Iku lama aroda. Nalikane ngersakaken, nalikane kepingin sapa Abu Yazid. Kepingin anlayurida, arep yen to ora karep sapa Abu Yazid. Ngono kuwi berarti fakot aroda. Monggo teman-teman wis karep sapa Abu Yazid. Niku enten sing ngarteni ngoten. Artinya itu nonsen. Wong kandhane jareke dhek ora pengen supaya gak pengen. Ya itu enggak mungkin, wong nyata-nyata dia masih pengen kok. Ngoten. Lah wahada utawi iki kesimpulan. Iku kauluman ucapane wong. La ma'rifata kang ora ana pengertian hakikat iku maujud indahu ana sandinge man. Kesimpulan ngono ku mang, kesimpulan sing ora dibarengi pengertian sing mendalam. Lah napa niku maksude ma'rifat, pengertian mendalam niku wadzalika. Utahe mengkono-mengkono ma'rifat indahu, pengertian sing mendalam iku anna Aba Yazid. Sak temene Abu Yazid. Iku innama aroda angin pestine ngarepaken sapa Abu Yazid. Ngarepaken an la yurida ing yen to ora karep sapa Abu Yazid, iku li annallah. Krana sak temene Allah Taala iku ikhtara wis milih sapa Allah lahu kedue Abu Yazid. Walil ibadilan kedue kabeh kawula ajma'a sekabehane wis milih adama wa iradati ing ora anane karep liya ma'hu sertane Allah. Ngoten. Tegese nek nglakoni apa-apa ngoten. Iku aja karepmu sing numpak lakon kuwi. Tapi ben karepe Gusti Allah dhewe sing mendorong lakumu. Balik teng soal tata krama dhisik iki. Kaya ngene iki kowe dikongkon ngombe, dikongkon mangan kulu wasrabu. Ngombe yo, mangano ngombe yo. Niku sing perintah Gusti Allah. Lah nek perintah niku berarti sing ngersakno minum Gusti Allah. Lah nek ngono kuwi lho, kuwi nalika tanganmu nyelonong ngangkat gelas arep ngombe, iku kowe aja melu-melu pengen ben Gusti Allah dhewe sing merintah kowe. Jangan sekali-kali ada kepentinganmu ikut memanfaatkan perintah itu. Niku jenenge memurnikan napa iradah. Niku termasuk sholat. Latihane niku termasuk sholat, zakat. Mergo bondo niku lak digunjaki kepentingan lak penak banget. Nggih.
Termasuk ibadah zakat niku nggih mengke upama sampean gelem zakat del ngekeki duit 5 juta 6 juta niku zakat sampean. Niku ngetokno zakat tak perintah Allah. Nggih. Terus sampean yo budal. Tapi kan ngetokno duit 5 juta niki lah sampean ada kepentingan juga di situ. Nek aku gelem ngetokno zakat kok aku lak diarani wong saleh. Lah sing dimaksud ora karep iku ora melok-melok karep nalika diperintah. Ben murni aku nandani iki yo karepe Gusti Allah yo perintah Gusti Allah tok. Sama sekali aku mau melu-melu nyandak nyawa aku tak melok duwe ora. Oke. Paham ya? Mongko utaya biasa. Iku layak taru orang duwe pilihan sapa Abu Yazid mau bareng-bareng karo Allah ora duwe barengi pilihane Allah niku lemah tapi tetep napa sing dipilihne Allah napa sing diperintahane Allah tetep dilakoni lah nalika sampean nglakoni budal salat kuwi mau dan iku ya murni kersane Gusti Allah cuma nafsumu sok-sok niku selengke niku wae melok goncek. Selengke melu goncek perintah. Dari goncekane niku oleh apa-apa. Lah niku sing kudu dimurnekne sing laturit alayurit niku sing niki saja. Lah nek wong ora karep apa-apa belas apa ya iso salat wong ora karep. Sing dimaksud mboten ngoten. Jadi bahwa mongko Abu Yazid iku layak taru ora tau milih sapa Abu Yazid mau sertane Allah sayan ing suci-suci. Wala yuridu lan ora ngarepaken sapa Abu Yazid hu ing sayan. Anggere wis bareng karo urusane Allah niku pun piyambake nglokro. Soale kok aku melok-melok ngerancang melok-melok karep aku kok padha karo njejeri Gusti Allah lha kuwi gak pantes dilakoni kawula. Oh, ngoten. Tapi lek mara-mara Allah kok nekano karep ya ditampa wong karepe kono pancen kudu ditekakne karep kuwi mau. Ya tak tampa karepe iki. Ora kok aku sing karep tapi ana kiriman karep kok ana tak tampane ngono. Nah, niku bahwa mongko taya Abu Yazid fi iradatihi ing dalem karepe Abu Yazid karep an la yurida arep yen to ora karep sapa Abu Yazid iku muwafiqun sesuai nyocoki li iradatillahi maring kersane Allah lahu maring Abu Yazid. Dari situlah dia ketemplean sifat iradah hakikiyah jur dheweke diarani murid. Benora paradok. Murid apa? Murid karep menghapus iradah majaziyah. Nah, walidalika karena mengkono-mengkono kesimpulan pembahasan soal iradah. Qala dawu sapa as-Syekh Abdul Hasan, Syekh Abdul Hasan. Dawe fa kullu mukhtaratis syar'i wa tartibatuhu huwa mukhtarun lillah. Iki rumus fikih tasawuf. Fakullu mukhtaratis syar'i mongko utahe sekabehane pira-pira pilihane syariat. Kayak subuh niku syariat milihno sampean milih nurani bantal napa milih budal wudu. Pilihane syariat pundi? Budal wudu lah niku jenenge mukhtaratis syar'i. Termasuk urute wa tartibatuhu lan napa nggih skedul urut-urutane niku
piye urute wudu, piye urute salat, piye urut-urutane sing dipilihno syara' niku. Termasuk kapan timbulnya wajib, kapan timbulnya sunat. Itu kan enten urute. Urute wong wajib salat subuh, lek wis manjing salat manjing wektu subuh. Lek urung manjing wektu subuh jenenge urung wajib. Lan iku lek enten urut-urutane. Ya. Semua pilihan syariat dan semua urutan-urutan syariat iku huwa utawi kullu mukhtarati syar'i iku mukhtarun dadi perkara sing dipilih lillahi munggu Allah. Jelas. Nah, walaupun kamu manusia ketika mendengar berita bahwa ini pilihan Allah, sudah barang tentu manusia menanggapinya, lah aku yo pilihan liyane kok. Nah, Tiro si Abu Yazid, aku pengen ora kepengen duwe pilihan liyane kuwi mau, ngoten. Tapi aku pengen salat, aku pengen zakat, aku pengen wudu, pengen aku. Ora kok mergo aku sing akan memanfaatkan wudu, bukan. Bukan kok aku oleh salat terus aku oleh ganjaran terus aku oleh kemanfaatan saka salat itu, bukan. Tapi semata-mata mergo posisiku iki ngene karo Allah dideleh ning gone wektu sing jenenge wektu fajar, njur dadi wektu subuh, mara enek mukhtarat, enek pilihan, aku kon salat subuh. Aku kepengin lakoni salat subuh kuwi sing murni krana pilihan Allah, dudu krana aku milik manfaate salat subuh. Ya. Nggih, dilatih ngoten lho, sampe wah gak nyandak aku lho ya. Ora usah nyandak, wis pokoke dilatih. Wong anane diomongno, ngoten lho nggih. Anane diceritakno lan anane diulangno niku kan mergo pancen kudune iso. Lah nek urung iso pancen isih cilik. Ya, terus to. Engko nek kowe gelem latihan sesuk lah iso. Udik biyen niku ora iso mangan sambel jitu saiki iso malah gawe sambel. Wajar. Mula laisa dadi ora ana. Laka kedue sira minhu saking mukhtarun lillah mangu apa sing ora ana saya wiji-wiji. Mergo sing milih Gusti Allah ya wis. Pilihan Gusti Allah kok aja melok-melok milih. Betul lho. Termasuk aku kepengin salat. Ya wis. Kepinginmu salat ki mau aja kok kowe sing kepengin ngono lho maksudku. Tapi kudu kono sing terus kepingin mukhtar kepinginanku terus druk ngoten niku sampeyan aja belok-belok. Tapi tumandang ngoten. Ya. Pancen sing marainya ya niku lah desek kepengin gonceng niku to sakjane sing marai muni gak nyandak bareng niku. Mergo selama niki mesti awak dhewe melok nyandak. Oh iya ya tepak ya. Salat kuwi awakku ya sehat, raiku muda ayu. Gue oleh ganjaran. Terus kabeh wong ngarani aku dadi wong alim. Lah, ngoten niku terus niku akhirnya terus enten khuzuzun nafsi tengriku. Padahal justru khuzuzun nafsi ini yang harus dihapus. Tapi soal terselenggaranya mukhtarul syar'i, mukhtarul lillah itu harus terselenggara. Harus terselenggara. Mulane tugasmu siji tok. Fasma wa ati wis tok. Fasma rungokno perintahe, wa ati manuto perintahe. Rungokno lakonono. Bar wis. Aja ana liya-liya sing melok merintah. Liya-liya melok merintah niku werni kalih lho nggih. Liya-liya melok merintah niku tegese sampai ditarik untuk melakukan lakon lain selain perintah itu. Nggih. Atau sampai yo tetap lakoni perintah itu tapi ada kepentingan lain nurut di dalam perintah itu bisa terjadi. Dan itu kedua-duanya harus dihapus. Aja sampai krungu hayya 'alas shalah. Moh. Aku arep turu ya aja ngono. Lha ngoten lho nggih. Ya aja hayya 'alas shalah. Oh iya beneran.
Mergo pancen aku wis lumayan karo wong ning masjid di mau bengi kok. Nah, berarti ini ngenten kepentingan liya nunut tenggene hayya ala shalah. Jadi kedua-duanya ini harus dihindari. Jadi diikhtiari, dilatih, diriadoi supaya napa sing jenenge nafsune niku ora melok-melok. Mergo nafsu niku kala-kala bedal lepas dari garis perintah atau nafsu itu melebu semangat ning jero perintah tapi mergo ndeke golek nggon selengke niku. Wah, dua kaya ra karuan lah nata kursi, nata sembarang kalian. Alah tibake mergo nata kursi niku iki enek sing dilirik lho ngoten. Lah iku jenenge malah mboten murni. Wa hadza utawi iki carane nglakoni perintah sing diceritakne Abdul Hasan Sadzili iki iku maudhi'ul fiqhi dasar-dasare fikih ar-rabbani kang bangsa pangeran fiqhur rabbani fikih yang dilakukan untuk bener-bener berkaitan dengan seluk-beluk tata kramane kawula karo pangeran wal ilmil laduni lan dasar pijakane ilmu laduni. Ilmu laduni itu ilmu sing murni ning rika tanpa ada kepentingan macam-macam dari yang ketiban ilmu. Wa huwa utawi fiqhur rabbani sing model iki yaiku arjun lapangan. Iku arjun bumi litana zuli ilmil haqiqati maring tumurune ilmu hakikah al makhudati kang diharap anillahi saking Allah langsung ya iki sing klebu ning gone jawuh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge sing arep bisa luwih dikersakno dadi wong apik iku mesti dhek dikai pengertian fikih agama. Sing dimaksud fikih agama niku fikih tata krama dengan sadar sesadar-sadarnya bahwa sholat, zakat, haji, puasa, syahadat dan seluruh perintah-perintah yang lain itu benar-benar dari Allah dan dia siap menyelenggarakannya tanpa ada kepentingan apapun selain memang itu perintah Allah. Ini sing diarani fiqhur rabbani, nek istilah sing selama niki kula omong ning kanca-kanca kita berusaha untuk menyadari agama bukan untuk bersemangat dalam agama. Kita belajar sadar agama bukan belajar semangat beragama. Semangat beragama niku entene ambisi-ambisi melalui ajaran agama itu. Tapi sadar beragama itu artinya menyadari posisi dirimu terhadap agama itu. Nek semangat beragama entene ngamuk-ngamuk. Lek agama ini disinggung wong sithik ngamuk ngunus pedang. Tapi perintah agama ini dhewe ora gelem nglakoni. Termasuk tata kramane dhek terhadap Allah mboten tahu dihitung. Bahwa ternyata dia melok gonceng kedudukan di dalam agama, dia tidak pernah merasa bersalah. Tapi lek wong sadar beragama itu ini garisnya jelas. Aku kawula Gusti Allah bendoro. Agama ku mukhtaratus syar'i. Agama itu adalah alternatif yang sudah ditetapkan oleh agama. Sama sekali saya tidak punya kepentingan dengan alternatif itu dan sama sekali saya tidak bisa mengelak dari alternatif itu karena aku kawula. Itulah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan indah ini. Indah sekali kalau kita bisa masuk ke situ. Wong terus ora nek beban tapi aktif lho lah indah enggak? Gak nek beban tapi aktif dong. Sagepe iso ngungkul-ngungkuli liyane. Tapi kepentingane dia blas ora nek sing wedi kelangan ndek ora melok duwe. Ya ngoten lho. Ora melok duwe. Kala dawuh sapa Syekh Ibnu Abbad
Kok saya pun abad ya. Saya pun Athaillah niki sik teruse tengene kitab At-Tabid. Kala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah fa abana. Monggo mertelakaken sapa Syekh Abdul Hasan Asyadzili. Bihadzal kalami kelawan iki dawuh mertelane apa? Mertelane inna kulla mukhtaris syar'i. Sak temene saben-saben pilihane syarak iku layuna kidu ora melawani, ora napa berhadapan, ora ngerusak ikhtiyar maqamil ubudiyati ing pilihan makom kehambaan. Sing makom kehambaan mang al mabniyi kang dibangun didasarkan ala tarkil ikhtiyar ing atase ninggal milih. Ninggal milih iki piye to? Nggih genah to. Lek Allah milih carane salat iku kudu ana ruku, ana sujud, ana macem-macem, ya aja milih cara liya. Dan niku maksudnya ala tarkil ikhtiyar ora kok ala tarkil ikhtiyar aku ora usaha kok lek wae salat tak salat dhewe lho mboten ngoten. Artinya bahwa pada jam 5 pagi itu ada perintah kamu sholat subuh, lakukanlah sholat subuh karena memang tidak ada alternatif lain kecuali kamu harus sholat subuh. Jangan kamu punya pilihan lain pekerjaan selain sholat subuh, atau kamu mengkelah-kelah sakjane ora subuh ya ora apa-apa, wong salat subuh itu yo ngenteni karep, lah moko kan saiki urung karep yo jenenge kowe milih liyane panggahan ngoten lho. Milih alternatif liyane lah. Perlune apa? Li alayan qadiah. Li alayan qadiah supaya ora kabujuk sapa aklu qasirin, pikirane wong sing cendak, sing gayuh-gayuh antar til hakikati saking memahami hakikat, ora kabujuk didalika kelawan mengkono istilah tarkul ikhtiyar. Ben ora kebujuk bahwa ana wong muni api-apike salat ninggal salat. Iku lek gak digelanahno kebujuk. Sing dimaksud ninggal salat kuwi, biarkan salat itu menjadi milik Allah. Biarkan salat itu menjadi pilihan Allah, dan biarkan salat itu berjalan pada dirimu karena kamu itu hamba Allah. Ngoten. Kowe ninggalo salat tegese aja melok-melok gunakno salat untuk kepentinganmu. Lha iku jenenge ninggal salat. Ora kok ninggal salat terus gak nglakoni salat. Lah niku jenenge kebujuk. Ini khidak nika wau. Dan fayazunu lek sing wong kebujuk piye? Fayazunu mongko nyono sapa wong qasir nyono annal wadhaifa sak tenemene pira-pira tugas keagamaan wal iradati lan pira-pira keniatan sing apik warawati basunani lan pira-pira kesunatan-kesunatan sing tertib iku iradatuha sak temene ngarepaken tugas ngarepno niat ngarepno nglakoni kesunatan iku yakhruju metu biha kelawan iradah mang sapa sing metu al abdu kawula metu ansarihil ubudiyati saking genahe makam ubudiyah iku penemu sing salah. Lek sampai kowe mau karep aku mau salat lha nyapa lek aku salat lak sing karep aku ngenteni karepe Gusti Allah teko ngoten lho niku unen-unen ngono kuwi niku unen-unen sing keliru mergo iku kabujuk. Wong genah wis diumumno jelas iku kersane Allah ngoten lho. Wis diumum ta to? Sapa-sapa sing tak takdir menangi tanggal 1 Ramadan dhek kudu poso. Iku apa diumumno ta? Berarti kan wis teko karepe. Lah kowe aja golek karep liyane. Lho, ngoten lho sakjane niku. Jadi tugas-tugas keagamaan
kehendak kebaikan, kesolehan, urutan-urutan kesunatan. Kalau kita inginkan penyelenggaraannya itu semata-mata bukan menghilangkan ubudiyah, justru disitulah ekspresi kehambaan muncul. Yang penting kowe aja melok-melok manfaatne lagi. Sing gak oleh iku melok-melok manfaatno niku. Li annahu krana sak temene Gusti Allah iku qad ikhtara. Teman-teman wis milih, wis maringi alternatif penyelenggaraan hidup berupa salat, berupa zakat, berupa macam-macam. Iku wis dadi pilihan Allah, wis dadi keputusan Allah. Wis aja atek mbok amandemen maneh. Nek sampai pilihan syariat mbok amandemen, lha iku sing kuwasa sapa? Nah, ngoten. Fabayyana mongko mertelakaken sapa Asy-Syaikh Syekh. Mertelakaken anna kulla muhtaratis syar'i. Sak temene saben-saben pilihane syarak wa tartibatihi lan urut-urutane syarak. Iku laisa ora ana. Iku laka kedue sira minhu saking muhtarat mang apa sing ora ana sayun suci. Maka seluruh pilihan syarak kamu enggak punya apa-apa. Juga enggak punya pilihan lain, juga tidak boleh memanfaatkan untuk kepentingan lain. Paham ya? Kan ada dua hal yang nemplek nih, wow. Ketika ada syariat merintah datang jebret, sikap orang ada kalanya keluar dari garis syariat, ada kalanya masuk di dalam perintah tadi, tapi dia ingin memanfaatkannya untuk dirinya. Lah, sing biasane nyelinep niki lho sing arang-arang wong neliti. Lek sing melanggar keluar dari rel syariat jelas wong paham lek iku jenenge haram iku elek, lan mung diarani elek iku wis dumoh. Soale niku amrun jaliyun, perkara sing genah. Tapi sing nafsu nunut enake wong salat. Jur dorongan kowe nglakoni salat iku tibake ana dorongan liya-liyane pilihan syariat. Nggih, nek pilihan syariat kan jelas. Pokoke anggere siji Ramadan wajib poso wis. Tapi kan kadang-kadang nafsu melak, wah tepak ya poso iso kena diet barang. Lha iki terus enek kepentingan liya melak masuk. Lah itu juga enggak boleh. Iku. Mugi kula panjenengan sedaya saestu pikantuk taufik pitulung saking Allah saged milah-milah manah kula panjenengan piyambak terhadap inti kepentingane Allah, inti kepentingane kafir. Moga kita tutupkan ini dengan sesarengan Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi ya man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.